Selamat pagi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meskipun kue niki tinggal sisa, maksudnya wis truwak kabeh kan, menyisakan adik Adam. Yo tak ngengei kayak bocah iki rene pengen tiup lilin. Dek sore kan gak iso rene guys. Iki dadi tak ngengei lilene. Sumut, aduh, ya Allah, panas. Jangkrik. Tangan loro. Jumpulane ra kena ngerek. Walah, jabang bayi. Lah bocah iki rene iku ben ditiup nek Iza wis tak tiupno ndek esuk mau. Tapi ora tak konten iku ben ditiup cah dua. Ya guys, ben seneng, kan tak ngengeni. Tak telepon esuk-esuk mau nek Bu wis penak awake ndang rene. Mati, jek HP-ne Adam ki njaluk iki tiup lilin ki lho. Nyoh. Iki lho jek cekelingen ditiup. Sik. Jek ndang gage le, cekeli le, cekel Ibu. Ndi Dek Isa mang ndi wonge? Mati. Alah. Oh gak, jek urip kena angin. Selamat. Nyanyi sik. Kowe kok kene sapa iki kok? Kowe kok kene lho. Kowe kok kene lho, Cil. Ora ali-ali kamera. Dang udah ditiup. Ulang tahun, Dang. Sisa-sisa lah wong dingenge Mbak Ana iki kok. Darene tak tiup cah. Iya. Esuk mang Iza wis niup Pakde, makane dhek wis. Nyanyi dulu. Selamat ulang tahun, Dang. Gak blenger pemangan ya, Ben. Ya wis, tak tiup dhewe lah. Sajane lah pepek. Ngono, 1 2 3. Ora nek kerbong idepem. Mas aku Nanti mami. lilin sing gak isa mati sing ngono kae ditiup malah Lha nganu. kok bahaya malah. Jane sa iki njaluk mam kok. Lah keterak angin ya ora nganu tak mam lho. Bahaya. Tak mam. Lho Cil, mam ki. Apa? Mama pergi? Apa dek mama pergi ki? Anu, pas macam kon nyiup balik. Lah dek esuk kula wis tiup mek Pakde ngentekno lilin sucok kok mangono kok kowe kok. Angger mati mbok sumet nah, mati mbok sumet nah. Obor ngono lho. Tak gawekno cor prank ka lho kengko. Lah mama mbok buak iki terus sing gendong kowe sapa? Mbahne jajan kowe sapa? Lam tak pangan. Pakde rek ora duwe dhuwit rek Pakde. Mama bojone Pakde. Mama Pakde iki bojoku. Lho gak bet. Kok kate kok Jerone masuk surga nek Kowe iki Natal. Isa apa nganu ya, ku Dinda tekok neh ora? Ku tingenge sithik kok. Ah, ndak pentak ya Dam ki. Ngono jake. Saya denger kan. Isa wis rodok blenger ki. Entek sakmene kuwi Dik. Anu, Saya. kotaan. Ayo nang ngendi ya? Esuk iki mang tiup Pakde wis rek. Ya nang krimingi Ya dikeki sendok mang lho, mang pentak lho. Mulane Dik rambuto jajal. Lah nang kula ndek sore doman roti. Ya, ape tak bel mati nek urung sehat yo. Wong iki iso kebel bareng aku. Hah? Iso kebel. Bisa dong. Nek kene anune, ana tandane nek kare nutul anu diwarai. Oke nakal ki gena kengko di. Iya mama tak pergi. Lah kengko nek aku ndelok karnaval ora tak jak le. Engko ngejak Mas Adam. Ya maksud kok ndelok karnaval kok ya mbek Mas Adam. Iki lho. Astagfirullahaladzim. Lah wong semene kae kok tapuki kabeh. Nakal dijak. Ya ora binyo adik ngono kuwi. Cek kentakine tak pae, Dok. Milah, piye? Milah masuk surga apa masuk neraka? Wah, nang di rembut. Yo, iki. Cek le. Mama iki kok anu ah. Aku tak bilang mau dek. Ya Allah, sikilku masih kuat ngene ani. Gak boleh lho. Gak boleh ngono. Tak laporne. Tak laporne Pak Polisi. Jejak saya tak bilang kali ngejak Mas Adam. Ya.
wong kok ame Walah lek kok mripate kok Kalau main. nonton malam dewe, kau nyanyang dewe, kau Sari nonton kok ora boleh. oleh sampai ora oleh nemplek. HP mbok gua gak apa-apa. cepet apa iki ya Ya iya lek kok walah lek kok telantik kok koyo. Kalau HP niku tak silai HP. Isna sekolah Mbak dulu. Yang kalau ini tak kena dulu ya resep tak Mbak dulu. Mang kon melok jalan santai nganu ya Mbak Dinda iki Kalau kon kan ya kono. Ae Pak mending kono. Aku malah delok karnaval apa ora? Kok pasar templek kuwi wong kosan dulu. Ya wis gak usah ikut ayo Kak, ndang budal Kak. Sepeda listrik, sepeda gunung, dia. Ah, yang wong ini ratang ih. Dia tapi sudah ditentukan nek ngono. Nanti Lomba makan kerupuk sama Mas ya. apa? Lah, Jambean kuwi lho. lah kok sama siapa nih maksudnya? Masak dia wedhus. Nek lomba-lomba. JR. Nang apa iki iki ben Kuwi iki. apa? Jambean. Bunyi ambek kerupuk ambek Ya iya bengi ya. masuk nang Sing selang. sing ndek iki kae wong wedok-wedok kae apa Pokoke kae? Yeni sanipun nang iki piye le? Ora roh iki. Ini sapa? Iki kayak apa nek sing syuting? Iya, namanya Aku ora melok. Saya gak roh nek tiba ya masak. Apa tenanan? Wis boleh petangan wes. neng ndi lek mambon. Gak nganggo Ning sing lapangan Sendang ku lho tanya Mas Mbak. Kuwame. Yan, bak iki kok nek gak tambok mulai ngene lho, silah benda dek iki. Kok perkara bak ngene kok wis sekolah iki. Sing kon nyilang nang Mas Agus, sing kon nukokno ning gone lek jari. Kok malah nggone masak. Bak, Aku di WA maksud kowe ndebak ngene iki gak tak. Aku kan gak nganuk WA lho, malah Nggonku enek. nggonku. Enak apa, Dik? Ya akeh wong duwe terus. Iki sajane Aku bukan kaya duwe Mas aku iki. Lho, Silah-silah. Wek iki duwe digone sawah Pak De nyuduki banyu. Jebel yo jebel. Aku di WA kan ora buka WA. Lah aku pas sampe ngetan kae wis to gampang perkara bak ngene kok. Geger kowe aku ngono. Bilang ibu dhewe. Kental. Ora apa kentaki. Iya, iki apa sih enek caose Nah, kok mak masih golek digeprek pangan kono. Ayam, iki ayam ketaki. Geprek ya sing dituthuk-tuthuk kuwi iki ora kok. Sing gede ngalah. Lah wong. Kuwi utuh mulus ora digeprek kok ya, Sa. Ya. Mama ibu antem kaki Ah, sik santai. gak kurak peo. Allah, pedhetne sampiran. Dek, nek marah-marah ki Ya, senyum. oh ning rambut kan jeluk pran. Dek, karo senyum. Apa? Apa sih mbok gua? Lho, Wah, apa kuat ta? Lah kowe kuat iki dong mamak apa ora nek mbok gua iki? Mama gua awake dhewe nduk yo. Ya ora iso, aku ya tetep tak turunno ning kasur ya tok itu tak gua. Lah aku ora terus tak guyu banter karo Bagong gak ngono nek mama. Gua awake dhewe. Kadang ora gunu-gunu rek gua lah ora oleh. Ki yo ulang-ulangane Pak Direk ngono dibangi kan kudune kan dhek seneng iki Pak Deku seneng malah ngerti kebecut ngono. Oh iki Bang nek ape budale sawah nglipur-nglipur lho. Di Saru lho, lipe-lipe. Kok tak jak delok ning ranu. Saru barang. Ya Mas Adam gak usah dijak ya. Kowe bolone mama ya. Lho ora kok melok gua. Mbok bolong. Ya, bolong melok gua iki kok. Iya. Lho, jare bolone mama. Boleh. Sing nakal sapa? Mas Adam nakal. Ya wis gua. Sudah tanggane kaya delep kabeh. Ya ya. Sing ape dibuak lemu-lemu iki kuat apa ora? Aku kok gendong. Ya wis apa enak ya makan engklek. Lho, ya saru lah Mas Adam mek dipuk. Lha kowe trepe urip dhewe apa piye? Apa-apa mbok buak. Apa-apa mbok empok kowe Kok kesepian iki. pecah ya. Nek kok nek suwek. Cari kaya Kok buem terang ijoli nek ngatek suwek. Ya kok meja kae ngono kok dicek gawa ngono kae. Iya cah, sing kuwi tak gawa cah. Ijol.
Ya wis kuwi goreng. Ora sanggo ambakno pangga ombo mripatmu iki. Ora ngombo mbok kuwi. Sopo? Kalau karongan pitik barang kayak ngono gak mbok cangking tak gawa. Por, apa rek nek bel muni iki kono kowe pesen apa, Por? Kurungan pitik kan tak gawa saat gak mbok cangking. Kakak wis. Nang arepe wis wani kok untuk. Karo kakak. Ngepel ke tak duwe anu le, dia omah. Mah, ada ikrasnya enggak pasti. Kasih Tiba-tiba ya. Makasih sayang. Pasti kelonan ora duwe. Ini tak satu sekali tak peno belum. Guys, kuwi guys, nek esuk roamene kok pasar. Angger nglumpuk ngono wis to. Pokoke kok pasar. Amene wae. Tiang kerok ya isa kuwi lho. Jan mbayani nek kadung ngomongan lambene iki. Ora kena ditoto. Masyaallah. Lirikanmu. Jujune jantungan Mbak Timur. Anak surga lho, Mak. Mau nyanyi sama Mas Ide. Maaf karo mama, maaf. Lanjut guys, dhisik iki arep masak. Lho segaku wis kedil-kedil wis meh mateng. Ndek esuk mau kan sarapan sego sisa ndek sore guys. Ndek sore kan ngecupno ki rada lumayan. Dadi niki isek niso iki mau tak nggo sarapan bakso Dinda. Dhisik. Terus sarapan karo apa de? Oseng kates, oseng godhong kates sak kembang iki tak panasi neh guys. Terus dadar ndok. Wis cukup, paling simpel iki lawuh ya. Ndok didadar. Terus iki golek-golek ning jero freezer guys. Nemu jeruan. Jeruan ayam kampung ki ndek apan yo? Mungkinnya pas nyadran, pas dekah bumi. Ki enek ndoke barang kan pitik apa arep ngendok. Tak kei marinasi. Engko terus diirisi tomat, lombok, brambang bawang. Wis ndekno masakan Dinda. Nek bakso nek paling gampang ya guys. Bakso ki paling gampang, paling nayoh. Engko nek emoh jeruan ya disambelno orek. Ngono wis, sing penting ki Dinda guys. Nek bakso nek gak patek tak ana kok. Maksudnya ki cara meneh gampang ngono lho. Nek Dinda ki gampang-gampang angel. Wis kei marinasi karo Royco ben umup. Simple guys. Kok karek gaekno bumbune apa deh, bumbune engko diirisi lombok, brambang bawang kaya tomat. Ngono wis. Dadi masakan ya guys. Iki mau bocah iki ikut jalan sehat ngono apa piye ya guys. Pokoke umum lah wong Mbak Ana yo melu kok. Untuk umum maksudnya sapa ae melu ki entuk jane. Dhisik ki yo dijak. Tapi alah wis ndang nduk. Dinda dhewe gak apa-apa wong Mbak Ana dek habis yo ikut, aku yo nderek kok. Ngono guys, dadi karo kanca-kancane, tapi Dinda pakai seragam olahraga. Sing Mbak Ana melok lah Bu, gak apa-apa wong ki umum, untuk umum ngono lho guys maksudnya iki. Engko nek menawa nyantol hadiahe. Alah. Ora ana nek melok ndang melok aku ki nek pekerjaan omah ki nek urung rampung ngono iki tante. Ayo mama ayo. Karnaval ning Randu ngono. Kan ning kecamatan ki yo ada karnaval. Jadi ini desa ki yo dijak tapi yo engko umpama syuting ki yo dangdut tok ngono lho guys. Sing tak ngono kuwi musik tok lho. Jadi gak konsen nyuting musik tok dadi yo salah ning omah ae mesisan masak. Engko Dinda teko-teko dhisik urung duwe masakan yo nek esuk ngene cah penak sego-sego sore ijek apa ijek di nggo sarapan esuk lan engko mangane awan apa ora yo bingung nah ya guys gak duwe persiapan makan siang. Wis mulai guys. Iki wajane dik cek banyu kok. Terus ane sik.
Ini minyak gajah, guys. Minyak gajah emang. Tak buat. Sepi mampring ya, do ndelok karnaval kuwi gong sepi. Sing omah ya aku dhewe iki lek. Wah, Mbak Pur mang yo ngajak ngono jane. Tapi aku kok selontok awang-awangan. Males. Kesel apa piye? Putrane kono syuting yo ndangdut tok yo, guys. Ora fokus. Iki jeroane wis tak iris-iris ngene iki, tak potong-potong. Terus bumbune iki, guys. Tak irisno lombok, brambang, bawang, tomat. Wis mantap toh. Arek ngenteni minyak iki. Panas. Wis nek panas iki masukkan lomboke berambange. Tomate rontok ngkon-konan ya, guys. Gongkot dulu sampai setengah mateng, tak tambahi garam. Tak ini terus tambahi roiko. Terus gula. Ini turun, guys. Terus agak layu, terus tomatnya di cemplungno. Cek nganggo tomat, cek nganggo godhong-gondhong. Cek kunci-kunci ngene Bu RT iki, guys. Gondhong, tapi wong iki ora enek, paling do ndelok karnaval kabeh lawang iki tutup, kabeh tak ngalus tak muncul. Makane cah-cah mengene, lho, Mas Kalimantan. Lah kok ning omah ngono. Lah kene nggih, Mas. Lah kok ora ndelok karnaval. Ora man montor. Ngono, cara umano montor ki aku lah yo gak patek ngene iki. Dijak lah ki gak patek semangat. Terus tak tambahi bumbu sayur. Bumbu jangan, guys. Ini rodok enak buket-bukete sithik. Ini iki ora tak paringi kuah kok garingan. Enak diparingi kuah iki jenenge asem-asem. Iki ora, guys. Wes lalu jeroane di cemplungno. Titik Jawane kan wis mulai ngendhog ya, guys iki. Pas waktu tak bleh, tak beteti iku anak endhog sing wis dadi iki siji. Ini iku didol nek mamu wis nyampleng. Banget kesukaane ngono. Ngono, guys. Tapi nek Pak Su iki ya pandah moh. Pak Su pun gawekno masakan dhewe. Mas ora gelem dumuk ngene-ngene iki. Yang terakhir
godhong dondong terakhir gitu. Ngincip rasa. Mantap. Ki mau ceritane iki dhisik kira mengarep to, Guys. Bakul rayang sing jam 11 siang ki enek. Wong saiki kan agek jam 10 lewat 22. Tak pikir bakul iki yo gong lewat. Soale biasane ki jam 11 siang. Lah, mandeke kuwi ning omahe Mbah Sukiem, ning omahe Siti. Delalah ki arep nganguk mengarep. Sing Mas Arif kuwi. Sik ning omah iki lho, lah ning ndi Mas, aku gak delok karnaval. Nah, wis ora ndelok, wis awang-awangan aku. Ngenteni bakul rayang kuwi lho. Awang wis lewat. Mosok Mas Lekti. Iya, Dek, aku lho bar njaluk pindang. Ngono. Terus la ilaha illallah, mikirku kan njaluk nopo Pak Su ngono ya, Guys, tak kelakno asem mau njaluk-njaluk terong apa. Dadak jebole kuwi ndang ider esuk. Maksudnya sayurane diiderno esuk kan ndang delok karnaval ngono mungkin ae. Aku keri. Ya wis, lah mikirku ya wis duwe jeruan ya wis ngono. Wis dong-dongnya disemplungkan. Mantap, Guys. Rasane wis manis gitu. Ngene iki cek mikir sing sitok enak aku lho Guys, mangan mbek opo iki. Anut Dinda ya oke, anut Pak Su ya oke. Nek dhisik ya opo masuk. Ngene iki cek mikir Pak Su ki opo bakul wis do lewat kabeh. Dhisik ning kulkas ki tahu iki cek, Guys. Tahu engko mbah tak bening tak kei kuah diisi lombok brambang bawang ngono yo mateng wis karo apa yo enak iki tahu karo apa yo ning kulkas iki karo kembang kates iso ndek wingi ku kan isih sak kepel wis gampang nek Pak Su engko wis penting wis mateng alhamdulillah. Sip. Rasanya ya pas, Guys. Ora pernah tak ngalus biak-biuk tapi ya pas. Wis tak kei gula, wis tak kei roiko, wis tak kei garam. Wis mantap lah. Dari dekat. Tapi yuk peteng ya, Guys. Gak tak flash iki mau. Aromane, Guys. Marai lesu. Nah iki, Guys, masakane Pak Su ya wis mateng. Iki mau apa ae tak campur aduk, Guys, iki mau. Enek tahu. Terus kobot. Terus kembang kates. Godhong kates tak campur ini. Sing penting mateng ya, Guys. Mbah apa iki tak oseng-oseng. Dadi wong enake ning kulkas yo iki. Sing penting rak wong engko mantuk ke sawah wis enek masakan. Wis mateng. Dadi deh. Wis ngono ya, Guys. Kontene sesuk dilanjut neh, matur suwun banget kagem panjenengan sedaya. Mugi-mugi diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane.
Ngene ya guys, selamat makan siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.